iki coba Elisa karo Mbak Ida Lala. Mbak Ida ya iki sampean berdua iki mbok menawa. Nek iki Selasi. Selasi, lek mau nembange apa jenenge iki tembange. Loh, langsung main kecil cah lho iki. Lah mbok omong nih. Oh, jare kaya banyak budget main kerja. Masa sapi ya? Oh iya. Mbak Ida kali Mbak Elisa menika gadah pertingan piyambak. Pelok. Bisnis poti jog lidik ya. Siap. Ya, coba. Kita panggilkan Mbak Ida Lala. Mbak Ida Lala. Ayo. Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe, ning sandengku. Ngene rasane yen kangen kowe. Tresnaku ya mung kowe, cakawa nganti selawase. Aku ra bakal bisa lali esem lan guyumu. Mbak Ida Lala menika gadah dulur kalih Mas. Sopo? Mbak Ida Gipsy kali Mbak Ida Po. Tinggi wingki. Iki mau spotnya lagune Mas Joglitik. Esem lan Esem guyumu. Tujune kok cakrane ngret yo tah. Loh, pripun to? Kula niku nek gawe tembang improvisasi, Pak. Oh ngono ya. Nggih, kaya ngeten iki lak teng pelok ta niki. Heeh. Coba Mas. Kendang ono. Dari Kowe iki maring ngrungokke bal-balan kok bangsane. Kene. Mbak Ida Lala, apa sampean iki? sembarang. Coba Mas, langgam ya Mas, langgam. Coba kene. Tresnanono aku jo nganti sliramu ninggalke awakku. Pirang rindu wis tak tunggu nganti sprene dadi kangen atiku. Aduh wong ayu saben bengi mlebu ning impenku. Lah kok nadane jiko resepsi to. Lah iki lak resepsi to. Wah, bodoh. Oh, tak goleke. Penak-penak kok iso ning resepsi. Dokter Elisa kamu ngapain tiap malam kok masuk ke tempatnya Jogluduk? Apa enggak ada laki-laki lain? Enggak, memang sudah penuh di laki-laki lain sudah penuh. Jadi masuk ke sini. Oh, kuwi musibah kok. Kene jenengan karo aku bae. Iya. Tembangin apa, Bos? Ya iki mau esmu. Permintaan terbanyak Lestari. Oh, Lestari. Menika iya. Lestari menika menawi teng Ponorogo dereng saged dipun pinangkani, Bos. Sebabnya Menipun dipun gantos Cendana, napa Jaya kula niku. enggak jeneng bis. Bulak bis to ngawur wae. Lestari saged nggih Nyerempet ya. Nggih, Bisa saged. ya. Mbak Idala saged nggih. Insyaallah, Mas. Mripate malah hijau. Kekinian kuwi Ya. ngawur. Coba Lestari pakai Lestari. lah kok iki wis golek turane kok. Kayak Mas Bilong ya, Bang ini. Terus aku ngene. Oh, alah. Coba Lestari Mbak Elisa dan Mbak Ida Lala. Terus. Oke, Sampai Joyo. yang satu ini memang cakran rakunan. Loh, sudah tidak diragukan lagi. Lestari. Mas Bapak utama Kidung. drummer Indonesia Joyo. Sang Dewi katon lamami hamba berwangi semi harum kembangnya melati Sogo Bono. dasar mulane datari
tembang suci nang semi sajroning sepi cahyamu harani saratri tata kembangnya hati Ayo. Warga Postita endro jangkaupi tresno masuk deh sutresno dan sejati manggil lestari angin tembang suci yang semi sajroning sepi semi sajroning sepi